Iya. Iya. Ayo salat. Aku ndagel anggere padha mahasiswane ruwet. Ayo gayamu kuwi mahasiswa. Enggak. Aku ya enggak. Lah ya berarti padha. Oh iya. Kowe mahasiswa gunung buta iki wah. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwek ngono. Adek Wong rembug liyane gunung buta ndak ora ono lho. Ngomong kok gunung buta ronone kapan? Ayo salat isa salat lah. Aja mbok ganggu, Pak. Enggak. Salat apa iki mau? Magrib budek ae lho. Salat bocah padon terus. Oh sing apik lho, salatku kudune sing apik. Iya. Tekun. Ora tekun elek. Kudune sing apa bar abah salat ya wudu sik. Iki critane bar wudu. Heeh. Wong madhep ngulon. Ngomong terus. Wong ngangkon wong salat kene wis arep salat. Malah dijak omong. Terus salatku kapan? Ngono kok jare kon menehi contoh sing apik. Malah kowe sing ngomong terus ngono kok. Lah iya aku kok ya melok goblok iki lho lah. Ayo. Lho salat kok ora ana abane. Ya tak batin ngomong-ngomong. Lho salat kare dibatin. Ngomong-ngomong nek tak ucapno kleru ra isin apa piye. Ora ana wong salat kok keliru kowe isin iku. Omong-ngomong ya ana wong sing pengen iso salat jare wae rubuh-rubuh gedhe. Heeh. Ya to kowe ora apa ya to ganjar wong niate apik. Apik ya jal kowe. Aku tak batin, aku rek mergo dadi makmum manut karo imane. Imam bojol. Ridone raimu. Imammu iku lho imam. Imam iki pengadeke wong salat sing arep. Wis ora. Lah iya to imam. Ayo salat. Mbok jak omong. Nak bar ngene iku to apa ngene? Bar kene iki to rukuk. Ngene iku nginceng sapa? Nginceng mbokmu. Ngesun neh. Nesu piye? Ora ngerti kudune apa? Wajibe takon. Lah ya aku wis takon ngono kok. Lah ya takonmu ya aneh kok ngono iki nginceng sapa ono piye? Wong salat inceng-incengan ono. Maksudku nak bar Allah ngene iku terus Lah kelak. terus rukuk. Rukuk. Nak bar rukuk. Rukuk ki nek ngingeti lemah. Heeh. Menungso asale saka lemah sok ben bakale bali ning lemah. Ana dalile? Ning kono wis ditulis, "Ulu nafsi dari qatul maut." Mudeng we, mudeng. Iso kulunasi nek kotul maut Ulu ana. nafsi, nafsi ki nafas, maut ki mati. Bener. Mula titahing Gusti sing kedunungan nafas, ora menungso ora kewan. Sing duwe napas, ambekan, kuwi mesti bakale mati. Lah nek kowe ora percaya anakmu sing cilik kon nguntal kul glondongan ora modal. Yo ora anakku ta. Ate anakku kul glondongan modar. Nak bar rukuk Baru kok sujud. sujud